Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Salam, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu, rahayu, rahayu. Hari ini kita akan bersilaturahmi ke rumah Mbah Markama yang hidup sendirian di rumah. Mari kita masuk melihat Mbah Markama. Assalamualaikum. Bagaimana, tetangaken, Mbah. Nami kula Didik. Didik. Nggih. Daleme. Niki raya kula. Niki raya kula Yudiami. Niku yoga kula Rama. Batin ku ngene lho. Mbak Ten ki nanti dodo ning kene tak mau dhewe sapa. Nggih. Padha karo. Oh, nggih. Mbak iki ambakan lho, Mbak. Iki ambakan. Lek Mbak Mbak Ten kakungnya. tinggal iki. Mbak pendak. Nggih. Wis tuwa. Terus masak ya, Mbak. Ya lek kowe masak tak luwe ya gak. Pasok, Mbak. Heeh. Oh, masak tak sik tentuman to, Mbak. Ya kowe godhog banyu Oh, biasa. tentuman. Selamat. Oh, nggih. Seneng barang-barang teng Mbah sepuh-sepuh griyane ngaten iki kula seneng, Mbak. Ngelingi mbahe, Mbah kula. Loh, Mbak nek tilem teng mriki to, Mbak. Apa, Dek? Nek tilem teng mriki. Oh, gak ya ning jero kono kowe maune ada apa-apa ditekan kan. Ini salah ini. Oh, nggih, teng mriki nggih. Ya, aku iki barang-barang iki wis sepuh men wong kabeh. Sakit napa pripun riyen, Mbak? Iya, nganu ka lho, Dek. Ya apa? Apa gejala sing kok gak iso Stroke. ngono. Oh, nggih stroke, Mbak. Nggih, stroke terus. Tapi ya cek keringan jadi cek gejala cek iso tak kongkoni lah aku blas sing anu. Jadi lek Iki tuku damel gelungan tambah tali. iya. Ditambah talekaken. Nggih kula talekaken. Oh, nggih. Sakit mboten. Oh, sakit. Dan bareng ngono wong yo ora apa-apa lho nek kok pasar mari nganu. Linggo ngene iki ya terus tak parani terus ngadeg men gak sempat. Padahal yo numpak sepeda jengki kuwi. Lah kok bareng wis linggo meneng ngono arepe ngadeg mlaku neh ora iso. Wis ngene. Nika wae rosokan, Mbak. Heeh. Ya bendine ngaten iki nang napa, Mbak? Bendine. Mame Nggih. Bendine. Maksudnya niku Bendine. kegiatane. Kegiatane Oh. napa? yo lah awak sehat ora Baik, anu lho, mlaku. Penumpang, Eh, Mbak, 70 lebih. Aku ki wong ra cukup kelas 5 lho dadi gak ngerti anu. Menawa yo enek. Nggih, lah niki Lek Mbah nganten nganu. Gun batik anu ki pake kuwi Nggih. sangang mes 1. Nah, setunggal atus. 80. Nggih, jenengan, Mbak. Mane cek loro gak loro niki 80. Anu ngono terus wis manyik 90 lebih ya terus Oh, nggih. loro. Niki wae masak napa? Gak enek mandar goreng Loh? tempe pangan tinggi. Oh, mungkin masak mie nika wonten mie, nggih wonten anu, nggih. Dek iki tempe tuku tempe 2000 tak goreng sing telu tak pangan. Dadi ku sing loro ki tak sarapan iki gek ditere omah lor kono ya. Wonten minyak goreng, nggih wonten cuklin, nggih Mbak, wonten beras. Nggih, kangge jenengan. Lah anu diwe apa to? Iya, wong sing bangun Niki saking Mbak Yuli ini sakit. Mereka Mbak, jenengan bejo Mbak. Jenengan dongaaken Mbak Yuli. Bu Yuli. Ning iki? Nggih, Mbak Yuli ki jenenge sanu. nggih sing maringi. Ya Allah. Mbak Yuli, alhamdulillah ya, amin paring. Gusti katekan Gusti Allah. Amin. Amin. Niki Mbah, niki namung sak derme kengkenan nyampeaken rezeki niku wae, Mbah. Nggih, dengan tampi. Alhamdulillah le ya. Nggih. Cek di Oh, nggih. Oh alah, wonten doke Mbak kan kula pendetne. doke lah. Oh, dilek pecah, Mbak. Iki pecah. Oh. Ya alhamdulillah, Mbah, niki paringe wos, semi, nggih telur, nggih minyak. Saking Mbak Yuli berbagi rezeki, Mbah. Mbak Yuli Mbak Yuli ki anu lho, sebagai anu medamel, Mbah, teng luar mriko sakniki tangane niku mriki radi sakit, pun wonten kaliwulan mboten medamel. tapi Mugi-mugi kanthi dalan sedekah niki mugi diparingi enggal waras disepunten menawi wonten oh ya pepatih. Lah nggih. mari Nggih. sehat waras selamat ya. Lah nggih untungane mbah-mbahe. Ya piye lah aku ntar iki. Oh, Lah nggih.
Dadi ya rasa apa-apa lek ranu ya sujute tangga ki kok ya ngreken rapi. Niki goreng blok mawon nggih, Mbah. Nggih. Nggih, hati-hati pecah, Mbah. Niki wau sate rosokan tajeng pinten? Bayu. Yo. Selikur. Oh, alhamdulillah. Alah, yo. Tapi ngumpulaken pinten dinten saulan? Untuk mau nih tak nganu lan dhisik ki ya kok sak pirang-pirang tak tinggale mbahmu. Nggih. Kan opo-opo akeh wedhus-wedhus ki sak pirang-pirang tak tunggu dawuh suwun. Rosokan juwi ku dhewe terus sing dibayar ki kudu ndoli aku wae. Telung kebot tok lho duwe dik 7.000 nduk. Ora kok mentolone. Gek wesi iki kerasane sepedae putuku ki dirucati dilekono titipne sakjane. Gak ngerti moro-moro ya dilepone tobos. Sing kono gedhe-gedhe sing sak tumpuk kuwi. Lah niku kok mbok dereng sarapan. Wis mangan sego kuning anu. Pengen teli mawar kono iki Oh, sore. nggih, pun. Teli Terus sego kuning. kira-kira kula masakaken mie. Enggak. Dereng Iki sarapan. sego ya kuwi. Oh, nggih, Segone Pun. tak tindhi cewek. Tempene. Tempene garek mangkok. Walah dianu kucing, Mbak. Lah nek iki karo kuwi kula nembung iki diparingi anu dadar jagung. Nggih, niki wonten mie, Mbak, masak mie mawon. Arep dipak iki duwit ya lho. Nah, wonten cukline mungkin ketinggalan niki. Wedine nganu. Suklin. Heeh. Niki wonten sukline. Niki dikirain mie. Nggih, nggih. Nek anu japa. Nggih, lah nggih wedine dimasak pakai sukline wonten sukline. Mripat iki ya keteng ono kek kuping iki. Tapi sikile mboten ta, Mbak? Mone ya sikil gak jam laku nduk gak. Linu ngoten. Iya, asam urat ngene iki. Oh, sami. Sikil. Pun dipersakaken asam urat. Iya ya. Alah aku gak tau wedi nduk, aku ki sontek wedi ket biyen. Karo anakku ki ya, kan aku loro anakku. Nggih. Anggere arep disontekne aku mau. Ya engko tak cuwelokne aku ya ningkreng golek. Wedi nduk aku. Tapi itu mboten nate Itu kerja-kerja biasanya nggih. Ya kok kepeksa nemen ngono ki ya di. Bisa sontek. Dados lek dalu Saiki ngene lho nih, nduk apa? Niku boyo. Boyo iki. Amit nggih, Mbak, kok kados nganu to, Mbak? Kayak aku kok Napa? wong biyen iki Bungkuk, Mbak? bungkuk lho iki lho. Oh, Dari ning kene iki lho. Oh, nggih, nganu mentol, Mbak. Nggih, mentol, Mbak. Oh, dados Dadi ya jejeg-jeg lho aku nek saiki gak kuat jejeg. Nek tak tekenan ngono karo ndengak ngono. mboten samket was Bungkuk. tiba, Mbak. Nggih. Bukan balik. Cek ngene iki. Nggih. Kuwi bone ngono kekeplek telung wulan nduk. Mboten saged napa-napa. Malah mboten sam nampah-nampah wedine mungkin. Jaraku arep subuhan, Nggih. kesusu selak nipis. Nyusu-nyusu. Dadi lek aku gocekake gloyo rang pindho lho nduk. Dadi iki medhun iki nggo woplek mak. Lewat kaya barang dikowoplekne. Arep dijunjung wong-wong ki aku gak kuat iki. Wong jek demek ngene luwurane kene kaya dicucet. Pun dipijitaken apa pripun? Gak wani. Jek arep demek ngono wis wis. Nang keterate iki gak nganu lho. Lah terus pripun nek kados kajeng-kajeng ngoten ku, Mbak? Anakku sing Oh, jalan dipadosaken. telung dina pisan rene, petang dina pisan golek kono ya lorong, ra ngono ya mbek 10 dina endange. Kula sing mejane yo gane jenengan. Sapa? Bu Jalen. Oh. Gawe. Iya kuwi. Kula ngeteraken yoga kula siram teng Jalen. Ibuke nganu buruh nutuki watu teng lepek. Iya. Kula tangklet yo. Biyen adol ndok ning sekolah-sekolahan. sakniki sepi bejane. Sekolah yang tutup bingung menggayang, tapi awake ku ya lara. Napa Tapi kon leren gak gelem. mboten penak. Butuhe tasih kathah bejane. Lah nggih. Tak ijik loro sing rumah omah, sing Lah omah. nggih, mulane Anak loro. mboten penak Oh, bejana. dadi cerita. Nggih. Iki sing rene anake sing pegawe ning Solo. Nggih. Mulai wis keselek meluk wong jareke. Nggih. Terus lho lek Oh ngrencangi bae teng mriki. gak ya mek ngendangi sore esuk mulai. Nyapok-nyapokne barang. Lho balik dalu dadose ki Mbak. Dewe. Wonten gerek ngelune Dek Mbak. ngenani ya nduk, aku ki ora ngerti jam. Sore ki aku remi saang awak kelempet terus turu pas maghrib iki. Jam 10 lilir nang sumur. Nggih. Dadi mutah-mutah ke Pak Umum. Sak
tuwakupan sak sorang sak cakupan Kok sak mboten wonten sorang. sinten-sinten. Ya lane rong jam 10 bengi lho nduk tanggane ya wis sepi kene kira. Mangarep kuwi ibu guru kuwi ya sisuk budal paling bengi. Kene ya budal ning sawah. Kono ya mungkur. Dadi sepi lek ning kene. Nggih ayang ngan putu-putu ngoten ya. Pokoke sing sitok ya sekolah, sing sitok ya megawe, sing sitok ya wis lah. Wis ngono dhewe. Lha iki wonten renjang. Toyane sing mendetaken sinten Mbak teng mriki? Ya kuwi ya. Oh, sanyo. Sak sanyo biyen ya sehat kuat kaya. Angger panen sarumut rambutan tak gitu sanyo. Panen neh tak dandani sidinge, panen neh tak gitu. Opone. Lah regane piyambakan balik wonten napa-napa lho Mbak. Lah saiki wis kabeh meja amoh kuwi lan dandani mbahmu iki ya. Taktika karo tengok-tengok ngono cek iso musuhnya apa makon-makon. Nah, tempene telas. Oh, Lah kok sing blonjakne sinten? gak enek. Lah ya Oh alah, mek lawe sambel mbae. jangan ya gak doyan betul. Adose tempe to, supami tempe mawon. Tempe tak goreng terus tak remet penuntune ya oke kabeh. Nek ndok kan setengah mateng pengen to, Mbak. Napa mie nggih? Nah, nggih. Anu terus ndok ya karo Bu anu ki ya ngomong, ndoke penak, Mbak. Nggih lah nggih ndok setunggal niki kula tambahaken sekilo, Mbak. Ki seneng aku digodhog, Nduk. Oh, lek ndok, Mbak. Digodhog terus dimakan kali sekul ngoten. Diasin. Diasin. Mbak lek ndok ngoten niku napa kenging asin iki? Oh, Tapi ya anu digodhog sik, golek wis mateng terus ditutuki kukur ngono. dadi paring uyah nggih. Terus di asin ya. Tapi ya bebek heeh. Nganu nduk apa? Gigine lho lek dimangan Apa? putih lek ndok atos gak pada terjadi kuninge tapi ya dipangan ya enak kuwi. Mboten kalih ndok digoreng mawon Mbak kersane empuk. Goreng ya. Nggih, kan wonten minyak gorenge nggih Mbak kersane empuk. Iya, goreng nggo anu kaya pokoke garing. Nggih, lah nggih. Kayak nak ya repot kabeh. Ning kono ki ya lek ning kene randi penggawean jadi ya gak kerasan tak penak. Nunggone aku tok ngono. Terus teng ruang. Hati-hati lho lek Ya. urip-uripne nggih. Ya Mbak. diwehi komporku dhewe amoh lah kalau tukokne selang kompore amoh ra sikene diwehi kiten ya. Kono tukokne adike kono bareng-bareng kan. Bener omahe nganu nduk tapi adike bener kabeh kiten lho. Nggih. Jan bener. Lah ngono ki kok ya ngerti sampean nek. Ini kiten. Jadi bejane Bu ini wae. Anakku. Nggih. Oh. Bejane niku. Iya, Mboten nek nyetek-nyetekne nganu lho Mbah, napa hati-hati lho Mbah. Kompor kita. Nggih, megane pon sepuh wedine. Ket nganu Kadang mriko kan lali, dicek to kadang. Mbah langke. Moro mabuk mungkin. Iya deh cek rada anu. Tapi lek goreng nganu lek rajan nganu dinulis gosong. Ngalah. Nganu ne Mbah, tempene. Iya ya tempe ya kono cak ya gosong. Napa mboten wonten Ali. nganu ta Mbah? Oh, Terus kadang anu Dok. Wis tak tunggoni kok ora suwi men ra mateng-mateng nyat ngono baru nyat nang ndi. Kesupe. Ya gosong. mboten sateng kompor Mbah wedine mungkin kepanasan kobong ngoten pripun. Ya. Karuan mboten lek teng luwung kan Heeh. melorot ya Mbak. Anune mati. Nggih, lek teng kompor gas mungkin kosong wireng kompore ngantek bakal Mbak. Nggih. Ya iya Itu dadi ku. mawon. Mane ya wong loro ki padha kono ya dhewe tapi kono adike ya anake sitok kono ya anggap ya wis dibujuk. Berarti nggak ada asam urat di sini. Eh? Ada penyakit asam urat. Mboten saged nyampah. Samurat. Mana aku ya ngono. Karo apa? Ambekane ngono. Oh, sesak. Oh, Mbak nggak ada penyakit sesak. Oh, cuma Mbak ini asam urat mawon. Asam urat wis karo keju-kejuan kok. Mane ya sikil iki, dengkul iki rasa. Terus iki rada penak anu kok ning iki lek ki mlaku ndengekno luwur. Tempoyok nggih. Heeh. Mugane Mbak ngamit nggih. Niki mentol niki lho, Mbak. Niki ini mentol niku Tiba-tiba anu dadi ora krasa kuwi, bolak balik tiba, bolak balik. Ya tiba-tiba lingguh ya. dadosé bae kan bungkuk ngeten, dadosé niki sing sakit. Jan iki lek tekene jejeg ngono ki ya tapi lek ginjang kagak kuat.
Oh, nggih makane. Kan iso jejeg kene iki ya iso lho. Amit mikine lho Mbah kan. Kontol lah. Mbahmu iya Mbah lanang ya bungkuk. Oh, riyen nggih. Karang meh Lek ya bolak-balik dipokok sepeda, ditabrak sepeda motor. Mbah riyen nggih. Mbah lanang ta Nggih. Golek sentra dino pitik lho. Wah, pitik. Tibane kok suwi ra mulih-mulih roro mene buka semas. Goncengan tuku sentra nyabrang lho jenenge ya wong. Anu ya lho ya Batu sepah. dadi ditabrak sepeda ki sepeda unta ki mlayu dhewe bane cepet. Dadi wong wis gelem manging kono. Nek bae pun sepah. Lah ya wis tuwek jelas. Nggih. Mane kan ya anak kesini jalan ki mungkin ning Bali. Nggih riyen. Terus bapake kuwi melu rono, mane deres ning omah. Deres iki gelek kutah kene terus tak omongi lah wis. Leren-leren deres melo anaknya terus melok ning Bali. Mbah kok saged beres kita Anu lah bumbung lho, biyen bumbung ora. Oh, mboten drigen. Gak ora menek bikin. Bumbung sak mene-mene dawa. Kan diteleh-telehne nek arek njaluk ngombe samparis. Kan cecek sekolahan. Terus arek-arek iki do moro ngono terus njaluk kene. Kene tinggal menek ning dhuwur ngono. Ya, kesampar sitok ya. Kayak liwate metu Kampung Baru kuwi nggih galengan. Dadi golek galengan dipopok ya. Susah Heeh, pleset ya wis guling kabeh. Ya kadang ya wis cepet, kadang ya umur sakmono. Dadi ya gitu. Terus ning Bali tak anu bojong wis bolak-balik ya tiba. Kan mripat-patek anu to, nyurung rombong ki mlangkah kalen dadani wis buk tibakne kalen ya wis gelimpung nek kono. Ditabrak motor. Rombonge katut wonge garek meneng ae ya tau ngono lho. Ya dijoli rombonge nek karo sing diwedah motor itu. Nggih. Dadi wong iki gek nyurungno lho digawa karo sepeda rombonge. Dadi sing bae lek klambi-klambi saged nyucek ya, Mbah. Cok yo. Mas anake ning kene sing kono gak tahu mbahne aku yakin godhok banget dhewe. Ya terkadang junjungne tak junjungne. Urung anu lho, muga-muga aja repoti anak. Makane Mbah. Dadi ning kene ya ger masak. Kenapa mboten tumput wedani mawon? Anakku ki nganu wae ra mau delok. Wong ning kene sering aku gelek omong ya gak bener. Dadi gak iso melok anak. Niki. Dadi ning Omongmu pitik to Mbah sakniki? enggak blas. Oh, pondhotan. Perang-perang tahun. Colongi wong. Karang bae kiambaan niku. Iya yo jek nek Mbah. Oh. Kapan iki gedhe menawa sekarunge ora kuat. Engko dingenge sing anak-anak kuwi engko lek wis gedhe neh ya jikuk meneh. Megane Gitu tiyang aja. sepah-sepah, Mbah. Mbah. Ya, Pak. Gek dalane kan penak to. Napa nggih, Mbah? Anune bejalo ngidul ya mak keluntruk. Oh kuwi kena dikingan. Dan dia masuk. Nggih. Oh, niki kandhane. Nggih niki kandhane, Mbah. Kandang kayu. Kandang ayam. Nggih. Benene dia merono to. Nggih. Kecepet jare biasa ya rene tapi ora iso. Nggih. Anu isa-isa kecepet lho. Dadi ora Nggih. gak kuat rene. Nggih. Nggih. Alhamdulillah hari ini kita bisa berkunjung dan bersilaturahmi ke rumah Mbah Markamah. Alhamdulillah sekali. Cukup sekian dulu kebersamaan kita. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.